Swaranipun lero mbae saputra
Yo
wajah-wajah dari teman-teman warok Suro Manggolo sampun sonten lagi sonten sampun cepat Mas Jojo wajib kita kemeriahaken wisata Lebah Antomadu menika ya Bang Arto pokoknya gawe gayeng nek ngene iki gawe gayeng aturaken kasudayan sugeng rawuh dhateng para pamirsa yang saking tebih-tebih saking Yogyakarta saking Semarang nggih aturaken saking Awiat sugeng kabung dhateng kawula sakadang karo satria muda monggo dipun goyang-goyang nggih ingkang alon-alon Mas Jojo nggih mugi paring ana tingkah sebuah sak paripurna sampah nggih amin Pak Jo lah iki ya iki lagi ngombe Pak Jo tertane lagi mangan ngono kopi naramba piye Mas Joko Mas Joko Mas Joko aman kok terang oh ya Amin. pokoknya agar sama Mas Joko ngene aku wis yakin soalnya iki nganu muridnya Mbah Toyo Oh, salah satu muridnya Mbah Toyo yang terpercaya iki Mas Joko Mas iki Joko mek bedane nek Mbah Toyo ahli tirakat iki ahli media wah paten ben magic jere saiki wetenge iki lak tulisane Miyako iki oh iya weteng iso gedene semono iki hah ada ki tremos beda iki nek sampean Magicom Yuk, paringi sing slow Mas Sobri. Kagem ngayem ati suasana. Cek cek cek. Cik, terus iki maklum si Dene rada lepek Mas Jojo. soalnya ini bar mabur tekan Kalimantan Kalimantan. ya pertama kali numpak pesawat ki ya wis lecek lan polos rute ngono Oh iya. samar tiba ya wis dipun paringi lagu Gubuk Asmoro Ini pulang jam berapa? 3 ya? Ini jam 3.
masak Iya. Ya, gaya kane gaya Jawa Timuran, saiki gaya Jogja dipembarengi ojo lamis sing luwih regen meneh. Ya, Ya. Cek cek. belajar dulu untuk buku untuk sekolah gitu. Jadi cuma kayak